Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak soleh-solehah kelas 1B. Pripun kabare bocah-bocah? Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan nggih kalian Gusti Allah. Untuk hari ini pelajaran yang pertama yaitu bahasa Jawa. Sakderenge pelajaran dimulai, monggo sareng-sareng donga kersane ilmune yang kita dapat hari ini bermanfaat lan barokah. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Untuk yang pertama, ayo anak-anak siapkan buku LKS bahasa Jawanya dulu. Sudah disiapkan belum? Monggo selanjutnya tujuan pembelajaran hari ini yaitu siswa dapat mengenal huruf abjad. Siswa dapat menyalin sebuah kata dengan huruf lepas. Siswa dapat menebalkan huruf lepas pada kalimat sederhana. Siswa dapat menyalin kalimat sederhana dengan huruf lepas. Yang kita bahas hari ini yaitu bab 2 dengan judul Kesenenganku. Bab loro judule Kesenenganku. Saben bocah duwe kesenengan sing beda-beda. Ana sing seneng maca, olahraga, mancing, bal-balan, dolanan layangan, dolanan basket, dolanan egrang, maem bakso, maem mie ayam, lan liyan-liyane. Apa sing dadi kesenanganmu? Ayo, mesti nggak podo ya karo kanca-kancane, mesti beda-beda. Salanjutnya sing dibahas yang pertama yaitu ngenal aksara. Ngenal aksara iku mengenal huruf abjad. Masih ingat enggak dengan huruf abjad? Iki sing jenenge aksara. Bahasa Jawane aksara. Aksara kuwi kayata ana A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Z, Z. Gimana anak-anak? Masih ingat nggak dengan huruf abjadnya? Dengan aksaranya? Nah, biar kalian nanti bisa cepat hafal, kita bisa mengenal aksara dengan lagu. Kita nyanyikan bersama-sama, nggih. Nah, nanti tolong diikuti semua nggih biar cepat hafal. 1, 2, 3. Alhamdulillah. Gimana anak-anak? Sudah ingat nggih? Sudah dihafalkan nggih? Jangan sampai lupa. Nanti kalau nggak hafal ABC, aksara atau huruf abjad, nanti Bu Eni kembalikan ke TK. Kenapa kok Bu Eni kembalikan ke TK? Masa sudah kelas 1 sudah tidak hafal aksara atau huruf ABC atau huruf abjad, nanti diguyu pitik ya. Nah, untuk selanjutnya kita belajar nulis tembung. Menulis kata. Nulis tembung kuwi bahasa Indonesiane nulis kata, menulis kata. Sawise ngerti wujud aksara, ayo saiki belajar nulis tembung. Gatekno tuladha ing ngisor iki. Iku artine setelah mengerti huruf, ayo sekarang belajar nulis kata. Perhatikan contoh di bawah ini. Ayo, iki gambar apa? Pinter, iki gambar buku. Nah,
Ndek kene enek aksara apa iki anak-anak? Iki enek I. Terus K, I, B, U, K, U. Nah, lek iki digathokne huruf I, K, I, B, U, K, U. Lek digathokne dadi tulisannya apa? Iki buku. Ayo diwaca bareng-bareng. Iki buku. Pinter. Terus ngisore saiki. Iki aksara apa iki? B. Terus sebelah U. Terus K, U, I, K, I. K, O, T, A, K. Lek digabung dadi ya apa? Diwaca ya apa? Buku iki kotak. Saged nggih? Nggih. Terus nata aksara supaya dadi tembung. Gatekno tuladha ing ngisor iki. Artinya nata iku apa nata? Nata iku menjadikan jadi huruf supaya menjadikan satu, menggabungkan huruf supaya jadi kata. Menggabungkan huruf supaya menjadi sebuah kata. Perhatikan tuladha iku contoh di bawah ini. Nah, teng mriki monggo ditingali, dilihat gambare. Di sini ada anak yang sedang bermain apa ini? Layangan. Sekarang perhatikan aksara, perhatikan huruf di sini. Di sini teng mriki wonten aksara A, N, A, L, Y, N, G, A. Nah, aksara iki supaya dadi tembung ditata. Ayo, dadi apa iku kata-katane? Pinter. Dadi tulisane tembunge malih dadi katane apa iki? Dadi tembung apa iki? Diwaca layangan. Mang aksara A, N, A, L, Y, N, G, A ditata aksarane malih dadi tembung apa? Layangan. Pinter. Terus perhatikan gambar, gatekno gambar iki. Nek kene ana arek loro dolanan. Sakniki tingali dideleng tulisan iki. Aksara ning kene ana apa ae? Enek G, enek E, enek N, G, R, N, A. Yang ditata aksara niki dadi tembung apa? Pinter, egrang. Nggih. G, E, N, G, R, N, A. Yang ditata aksarane malih dadi tembung egrang. Selanjutnya, sing ketelu nulis ukara. Menulis kalimat. Ukara kuwi kalimat. Ayo saiki belajar nulis ukara. Gatekno ukara ing ngisor iku. Artine ayo sekarang belajar nulis kalimat. Perhatikan kalimat di bawah ini. Nah, di sini ada foto. Nah, ayo ini fotonya siapa? Kita buat kalimat. Iki Bu Guru. Asmane Bu Eni Astuti. Daleme ing Blitar. Nah, sing disebut ukara atau kalimat itu ya ini. Iki Bu Guru. Asmane Bu Eni Astuti. Daleme ing Blitar. Nah, iki disebut ukara utawa kalimat. Nah, sakniki gantos gawe ukara sing trep. Gatekno tembung-tembung ing ngisor iki. Gawe ukara sing trep.
membuat kalimat yang benar. Gatekno tembung-tembung ing ngisor iki. Perhatikan tembung-tembung itu adalah apa tadi? Kata. Perhatikan kata-kata di bawah ini. Nomor 1. Dina golekan dolanan. Dina golekan dolanan. Nah, yen ben dadi ukara sing trep ya apa? Golekan dolanan Dina. Bener apa ndak? Mosok golekan dolanan Dina? Sing bener ya apa? Pinter. Dina dolanan golekan kuwi jenenge boneka. Lek bahasa Indonesiane boneka. Dina bermain boneka. Kalau bahasa Jawa, Dina dolanan golekan. Nah, iki sing disebut ukara sing trep. Menjadi kalimat yang benar. Nomor 2, nomor kalih. Beras tumbas ibu. Loh, mosok beras tumbas ibu? Sing bener ya apa? Ukara sing trep ya apa? Tumbas ibu beras. Napa beras tumbas ibu? Apa maneh? Ibu tumbas beras. Sing bener sing pundi? Pinter, sing bener ibu tumbas beras. Mosok beras tumbas ibu kan ya nggak mungkin ya. Oke. Nah, dari sini Bu Eni harap kalian paham dengan apa yang Bu Eni jelaskan. Untuk selanjutnya Bu Eni kasih tugas, nggih. Siapkan LKS bahasa Jawanya. Kerjakan halaman kaca 21 sampai 22 sing gladen, 23 sampai 24 ya padha sing gladen. Halaman selawe ya sing gladen. Cukup semanten. Dari Bu Eni, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.